Nolo gareng. Nolo gareng wis. Nolo gareng ora sak arepe dhewe. Nolo gareng ora edan. Nolo reng buri mudur sasana. Niwang Sukmono mangadine luwe. Ana sasmintane ingsun jagat wasisane Ubadara. Ora mengko dhisik Kakang Pati Udawa. Ayo kaget sira Kakang Patih Udawa ingsun piji mangarsama Kakang Patih Udawa. Nun inggih diweji sesembahan kula wonten ing madya padha prapting delahan Gusti kula ing sinuwun ing Ndorowati amiji dhateng wiswanipun ing abdipun Udawa. Wonten sabdo pangandika paduka amiji dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan kepareng abdi cumadung dawuh sinuwun sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ya. Kadiparan anggone Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara Ndorowati. Kakang Pati Udawa, mara diage matur marang panjenengan ingsun samendhang aja ngantun keng karempit. Kakang Pati Udawa, diuji sembahan kula. Menawi paduka ndangu bab tata rakiting mrojo sadaya mboten badhe nguci wani para kawula sami sayek. Seko Kapti akarya luhuri nusa bangsa tuwi negari ing Ndorowati medhaipun prabdi perjurit boten kendhat anginipun sami gegelan dinulakri daning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka boten badhe anggepuk kanca paduka Gusti kula ingkang sinuwun yabdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji ya Kakang Pati Udawa. Pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna nggonira ngadhep ngarsane ingsun. Sampun mboten kirang prayogakaken kula ngabiyantara ngarsa paduka namung dereng lan sak sampunipun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka diweji Ndorowati. Kakang Pati Udawa ingsun tampa tiba sepadha-padha. Ora liwat prayogakna anggonira ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Sampun mboten kirang prayogi diweji. Apa dene sira Dimas Haryustiyaki prayoga nunggonira ngadhep? Kawula nun, nggih, Koko Prabu. Sampun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula, Koko Prabu pengayoman kula. Ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayana lenggah santosan Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Anak lanangan indita bocah mursid isa mikul dure mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap kababaro dadi pakarti kulup sombo. Padha rarjo sapraptanira ya ngger prayogakna nggonira ngadhep. Kawula nun nggih Kanjeng Rama Prabu. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing Paranggaruda pun sombo. Namun kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Rama Prabu sesembahan kula. Ya nggir atmajan ingsun ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun ora liwat pangestunipun Rama Tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat dayana ing kasantosan Rama Prabu prayogakna kulup samba. Kawula nun inggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing Paranggaruda pun samba. Nun mangke bapa penemban dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika bapa penemban Durna ingkang putra ing Ndorowati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka bapa penemban Durna ing saka lima bapa penemban Kumbayana. Astaga semana sila berdoba semana gimbal semana ranti hawala nun inggih nger. Sampun kula tamyasung pambakenipun paduka anak Prabu Ndorowati. Akarya bombong raos ing manahipun ingkang bapa ing saka lima. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudyastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Ndorowati nggir, anak Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih, kula tampi akarya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa penemban. Oh inggih,
Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing mbok ping saka 5 dinten sak mangke menika wonten ing Projing Darawati, nger. Tuwin Koko Prabu Mandura, kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura wonten Projing Darawati, Koko Prabu jagat wasesane Ngubutara wayah bener jagat. Yo, Kresna. Ora ana mlalan swiji apa ngenipun Kakang Sumanane Mrajing Darawati tansah pina ing kaning kawidadan nering sambi kula. Keparengipun Kakang ngaturake salam taklim katur nresnani Nyai Prabu Darawati. Inggih kula pun dinggo jimat dayana ning kasantosan Koko Prabu mboten langkung kasekecak lho anggen jengan dika lenggah. Yo, Nyai Prabu Kresna kaya wis ora kurang kepenak. Praptaning pun Kakang ning Mrajing Darawati nderekake marang Bapa Penemban Durna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kulup sombo, wonten timbalan lho Prabu. Mono diadhi ngatur pangabekti kelawan para pundhen ingkang padha rawuh. Ayo tinggaling tata krama ngger atmajaku parang garuda. Kawula nun ngestaken dapat duka Rama Prabu. Nun sewu Eyang. Ingkang wayahe parang garuda ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk. Eyang Penemban Durna ing Sukalima. Ah, oh, kandhak mleguduk swaru kembon. Inggih nger wayah Mas Samba. Wisnu Brata sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang Eyang ing Sukalima. Namung keparenga kula aturi nampi dhateng pudyastawanipun ingkang Eyang ing Sukalima nger wayah Mas Samba. Inggih Eyang kula tampi akarya bombong raos sing manah kula. Oh Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk wa ingkang putra ing marang Garuda pun Samba. Anak lanang Handindita. Bocah mursid somikul dur mendem jeruk karo wong tuwa aja mung kandheng ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Samba ya ndak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana kusuma kilat moko kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah oh Prabu Mandura ya Samba kaya wis ora kurang kepenak praptaning wakmu Mandura dina samengko iki nun sewu Penemban Katuran Karaharjan rawipun Penemban Durna wonten ing Praja Indrawati Penemban. Oh. Persasat kaya kejegrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Dene ora kaya sagedhagan iki sencaki mbagekake marang prataku ana ing Praja Indrawati. Oh iya iya secaki. Kowe ngabekti karo aku ngaturke sembah marang aku tak tampa. Ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ana ya Setyaki. Lha mundi nggo jimat paripih. Dayana ning kasandusan. Mugi kasih kecakno anggen jengan di golenggak. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Nggonku prapta ning Projing Darawati dina samengko iki Setyaki. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ya. Wis dak tampa sing adi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestu pun Kakang Tampanana. Lha mundi nggo jimat paripih. Dayana ana ing kasantosan. Mboten langkung kasih kecakno anggen jengan di golenggah. Yo, Setyaki. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ning Mrajing Darawati dina samengko. Penemban Durna katuran karaharjan rawuhipun Penemban. Patih Udawa, iya. Nering sambi kala praptaku ana ing Mrajing Darawati. Patih Udawa. Kasih kecakno anggen jengan di golenggah Penemban. Oh iya iya wis ora kurang kepenak. Nggonku mapan ana ing Datulya Mrajing Darawati dina samengko Patih Udawa. Diwaji nadyan ing abdi kepatihan pun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji Kakang Patih Udawa tiba sepadha-padha nggon mung ngaturake sembah kelawan Baladewa mung pudyastawaku wae tampanana lan salam taklimku katur ngersane Kakang Patih Udawa kula pundi nggih jimat paripih dayana ning kasantosan saha mugi kasekecak anggen jengan dika lenggah Kanjeng Sinuwuning Mandura ya Kakang Patih Udawa kaya sura kur kepenak praptaku ana ing negara Darawati. Nun sewu Penemban. Akarya giduh raos sing manah kula kodeng sutaning manahipun ingkang putra ing Darawati. Inggih krana sengkan-sengkan rawuh paduka ingkang datan pepoyan. Umami alit utusan cantrik Sukalima agengipun utusan Nayaka Ngastina. Bilih rikelenggan mangke Sang Tapa Penemban Durna badhe kepareng rawuh wonten ing Projing Darawati. Saestu kula nedhi ngarake Rata Kencana kinarya methuk pepundhen kula kekalih wonten ing Praja Ndawaraka.
utamanipun maduka Kanjeng Koko Prabu kula nedhi nyawisaken Hermawar kinarya miji ampianipun kadang kula werda ing Mandura Koko Prabu. Oh Ger, sangat boten nginten anggen paduka badhe asung pasugatan dhateng Bapak ing Sukalima ingkang mekaten menika kala wau. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ingkang Bapak ing Sukalima. Namung semanten nongger gandheng pangeruipun ing Bapak ing Sukalima wonten negari Ndarawati menika tanpa beda kula menika wangsul wonten negari Ngastina. Ndarawati inggih Ngastina, Ngastina inggih Ndarawati. Mereka menika papanipun anak putu kula, putra wayah kula ing sami Depok wonten ing Projeng Ndarawati. Mila pendak-pendak kula sowan wonten ing Praja Ndarawati menika pangraosipun ing bapa ten prabeda kados dene kula wangsul wonten ing pertapan Sukalima. Matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa menemban. Yo Yayi, semono kabun Kakang. Hayo dadake kaget penggaling Siadi Yayi Prabu Kresna. Dene apa to sababe pun Kakang sowan ana Praja Ndarawati mongko ora cecolo ingkang luwih dhisik. Sabab sowanipun Kakang ana Praja Ndarawati iki ora mung merga ana keperluan pribadi. Nanging mung nderekake marang jengkaring bapa Begawan Durna ingkang diutus dening Yayi Prabu Duryudana supaya sowan ngabiyantun ngersani Yayi Prabu Kresna ing Ndarawati. Inggih, Ger. Panci leres menapa ing dados ngendikanipun ing Ngeroko ing Mandura. Sowan kula menika boten saking pribadi kula piyambak, namung dapur minangka dados pengawak ing Nalindra Ngastina. Inggih menika anak Prabu Duryudana ingkang badhe wonten atur ingkang kunjuk ngersa paduka, anak Prabu ing Ndarawati. Mekaten Perembahan, inggih. Ih, menawi tetelo mekaten, daya-daya kula aturi paring dawuh. Menapa ta wigatosipun dene Yayi Prabu Duryudana kepareng handuta dhateng bapa Penemban Durna miwah Koko Prabu ing Mandura, rawuh wonten ing Projeng Ndarawati, menawi kepareng kawedharing kathah. Tumunten kababarna, nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang punggawa. Kula kanthing manjing salebeting kedaton pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang putra ing Ndarawati Perembahan. Sampun dipun marangaken matur, inggih kula semanggaken. Oh inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Namung semantena mbok wontena suka lilaning penggalih keparang kula badhe majeng radi mingset anggen kula ngabantara ngersa paduka anak Prabu ing Ndarawati. Kula semanggaken Bapak Perembahan. Hanjrah ingkang puspitorum kasilireng samirana mri ong kadung oh ngas gandanya Maweraras renaning driya dipun utus dening anak Prabu Duryudana dene wigatosipun kawuningana sampun wonten setunggal candra tanggal lenggane ing dinten sak mangke menika
putra Ngastina inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara gandrung malih. Wong salmangsa Lesmana menika sampun gandrung kalian setunggiling wanita nanging mboten kados ingkang dumados wonten sak gedhakan menika. Sajaipun sampun mboten saged dipun ndhakaken menapa ing dados pikajenganipun Lesmana Mandra Kumara. Wandene ingkang dipun gandrungi menika mboten sanes nuwun sewu wonten setunggiling putri ingkang namipun Dewi Purantawati. Nuwun sewu nger. Kula badhe nyuwun priksa. Menapa saestu paduka anak Prabu menika nggadahi atmaja putra-putri ingkang wangi Dewi Purantawati. Ngibaratipun sekar nedhengam babar gondo arum. Wekasan kathah kumbang ing nedhi anesep dhateng sarining sekar menika kala wau. Inggih penemban. Lakar kalersan mekaten menika anak kula pun Purantawati. Oh, menawi ngaten cocok, cocok. Sareng Lesmana kula dangu sapa to, Ngger? Purantawati kuwi bocah ngendi? Piyambakipun waloka dhateng bapa ing Sukalima bilih. Putri ing Ndorowati atmajanipun nata ing Ndorowati paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lah, menika ngaten, Ngger? Sawan kula kersanipun sinuwun Prabu Ndorowati menika namung badhe wonten Sukalila ning penggalih. Dinten samangke ing bapa ing Sukalima menika pengawak Nalindra Ngastina nedhi angebun punenjang anjejawah sonten. Tegesipun sawan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis kawelasan dhateng jengati anak Prabu ing Ndorowati. Wonten Sukalila ning penggalih ingkang putrapun Purantawati menika badhe kula boyo wonten negaring Ngastina, badhe kula jodhoaken kaliyan pun Lesmana Mandra Kumara. Yo Yayi. Pun kakang minangka dadi saksi tomo bakal pangandikaning Bapa Durna. Ature Bapa Penembaring Sukalima ing katur marang Yayi Prabu Kresna. Panjenengan aku dhewe nyipati lan aku weruh kahanane Lesmana. Ingkang bebasan kaya wis ilang tabeting kamanungsane. Kaya wis ilang nalare. Ing ngatasé putra Nalindra, mongko calon pangeran pati gumanti ke Prabu ning Yayi Prabu Duryudana ing Ngastina. Lah kok salah slagane? Wah, kowe nek weruh rak ya mirang-mirangke. Aku dhewe nganti ora pentolo. Matur kersane ya Prabu Kresna ing Ndorowati. Lho, menika, Ngger. Seksinipun menika. Menawi paduka anak Prabu Ndorowati menika mboten paring kawelasan dhateng ing bapa ing Sukalima utaminipun anak Prabu Duryudana. Oh, badhe kados menapa pun Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika pancen anak ratu putra Nalindra. Ning Lesmana menika kedunungan sebel sial. Kedunungan sebel sial. Sampun wong salmangsa Lesmana menika badhe gayuh wanita tentu cabar gagar wigar tenantuk karya nalika badhe gayuh pun pergiwa kawon kalian Gatotkaca badhe gayuh pergiwati kawon kalian pun Pancawala samangke badhe gayuh kalian pun Purantawati putra panjenengan menapa inggih badhe gagar wigar Lesmana menika anak ratu areng gayuh bakul pecel we ora kelakon. Mangka ya rupane ya wis ora kalap sak imit-imit to. Nek pancen awake pancen apik. Bakul pecel menika wae kala wau. Ngagem kacamata. Enggal. Bapa Durna kok ngertos? Lengganan kula, Nger. Uwuh. Menika kemawon gagal. Lah menapa spesial menika mangke Lesmana badhe gagar wigar tenantuk karya anggenipun badhe dhawuh kalian putra ing Ndorowati namipun Dewi Purantawati. Oh, Ngger mesaken dhateng Lesmana. Mbah iki panjenengan paring kamukten dhateng pun putu kula Lesmana Mandra Kumara menika anggenipun tansah gandrung-gandrung kalian pun piyai putri pundi kemawon. Watonana wong ayu digandrungi. Watonana wong ayu digandrungi. Dianggep kuwi pacangane. Monggo tepung we urung. Lho, Lesmana menika watakipun pancen kados pekaten menika. Kresna, kula wonten paring dawuh Kakang Prabu. Saka pangeran Gusti Adi, kudune mulung penggalihe. Gagas kalawan kahanane Lesmana Mandra Kumara ing kaya mengkono mau nganti pun kakang wae keduga nyaguhi timbalane Yayi Prabu Duryudana supaya dadi saksi tomo bakal aturing bawa Begawan Durna kunjuk Yayi Prabu Kresna. Mula ora kok ora jeneng pun kakang kuwi ngojok-ojoki marang sira Yayi Ndorowati. Ngelinga. Apa to alane yen to si Adi tetulung marang uripe Lesmana Mandra Kumara? Ora ana alane, kabeh mau ndu-nduane sarwa becik. Tanduran pakarti sing apik tumrap negara Ngastina. Sapa ngerti besok si Adi entuk undu-unduan saka sing gawe jagat entuk ijol kang luwih prayoga. Nah, menika. Matono aja ditebaske, mengke diunduh. Mila
yang saking menikong ger suruh sangat panyuwun kula dinten sak mangke kepareng ngosok oleh laning penggalih paduka anak Prabu maringaken ingkang putra putri pun dayi Purantawati menika kadhaup dening Lesmana Mandrakumara kiranganipun menapa Lesmana Lesmana menika putra Nalindra Pangeran Pati calon gumanti keprabonipun ingkang Rama inggih menika anak Prabu Tirudana tanwande bencang menawi putra panjenengan menika dipun garwa dening Lesmana Mandrakumara inggih pun putu kula menika tanwuru kok bencang dados prameswari wonten negari Ngastina lho wong tuwa pundi sing ora seneng nyawake nyawang anake Mukti wong tuwa pundi sing ora seneng nyawang anake wadon iki dipek wong sing sugih mblegedhu wong sing duwe derajat wong sing duwe pangkat ngaten mireng saking menika ngger dinten samangke kula suwun kanthi sangat patuh anak Prabu sampun ngantos gagas dateng berkawis menapa menapa sampun ngantos gagas dateng berkawis babakan kawontenanipun Lesmana Lesmana menika nuwun sewu panci saestu piyambakipun menika radi nuwun sewu radi datnyeng nanging mangke saged dipun jampeni nanging saged dipun waluyakaken kula suwun kanthi sanget paduka anak Prabu kersa sukolaning penggalih mitulungi dhateng Bapaking Sukalima kula sampun dados utusanipun anak Prabu Tirudana samangke malah kula menika dipun pitados kasembadan lan botenipun Lesmana dhaup menika inggih saking astanipun ing Bapaking Sukalima lah menawi ngantos gagar wigar tenantuk karya cabaring damel menapa mboten nami kula menika setunggiling brahmana pendhita ingkang dipun wastani esok dele sore tempe menapa mboten wirang menapa mboten tetel kabrahmanan kula ngger Jayi ndak suwun kanthi banget aja menggali sing werna-werna siadi mengkari paring dawuh bapa penemban anak kula monggo kaboyong wonten negari Ngastina kadhaupna kalih Lesmana wah Kresna pun kakang ngaturake panuwun ingkang tandha pepindhan sira yayi padha karo isa njaga marang asmaning pun kakang ing Mandura sabab aku uga dipercaya minangka dadi saksi tomo bakal pamboyonging atma jamu Dewi Purantawati ana ing negara Ngastina barengan kalawan bapa penemban duna lho menika ngger mila kula lajeng anganti dhateng ngaraka ing Mandura supados paduka anak Prabu menika ugi lulut penggalih panjenengan meresani bilih ingkang sowan menika ing ngaraka ing Mandura piyambak menawi ngantos panjenenganipun anak Prabu Kresna menika mboten mitu dhateng menapa ing dados dawuhipun kadang merda menapa inggih badhe cinacating jagat pinaya ing sesami ing ngatasipun panjenengan menika tinemu taruna la kok mboten ngestu padha dhateng dawuhipun kadang merda menika mangke mboten bae sae ketajosanipun lho Ger inggih Setyaki kula wonten paring adhawuh aja meneng wae Dimas moro gage uruna rembug Urbawasisa wonten asta paduka kula semanggaken perkawis dipun paringaken menapa mboten menika gumantung paduka Kanjeng Koko Prabu kula semanggaken Kakang Patudawa wonten timbalan meneh ana udu penemu babakan perkara iki aja mung kendel wae Kakang Udawa diuji kula semanggaken Nalindra menika menang jenenge bur dhateng kawontenanipun negari abang ijuning kawontenan praja menika gumantung wonten asta paduka diuji semban kula mila perkawis menika ugi kula borongaken dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun menawi dipun parengaken menika ugi sumangga kersa paduka nanging menawi boten menika ugi wasesa paduka Gusti kula sanata namung kula aturi imut lan kula aturi ngemut-emut dhateng tingkah lampahipun Angger Lesmana Mandrakumara menapa iki badhe dipun wastani Ratu Ndarawati duwe mantu wong pekok nuwun sewu sinuwun nuwun sewu Udawa wonten dawuh. Omong sekecap kuwi mbok sik kepenak to Udawa. Aja sok natoni karo atine wong. Aja sok gawe kisruh atine wong. Kowe iki matur sekecap penak saka Purwamadya tak rungokke kepenak tarasake. Ning bareng tekan wusanane ngrembug. Udawa. Lesmana kuwi anak ratu lho. Iki penemban kula ngertos. Lesmana kuwi putra tunggal negara Ngastina. Putra kakung anak Prabu Tirudana ingkang besok bakal gumanti keprabuaning anak Prabu ing Ngastina. Kok tak pekok-pekokke? Nuwun sewu. Lah nyatanipun radi wah menapa mboten? Lho, ha iya sithik. Ning ra usah dadak diomongke tekan kono-kono to. Iki ning pasewakan agung, iki akeh sing padha rawuh, iki akeh sing padha sepo. Sing padha ora ngerti ra padha mestani nek anak Ngastina kuwi pancen rada pekok tenan. Ning inggih menapa mboten? Ha. Domongi hoa kok bola-bali dadak takon. Neng rasa dadak tok kandake menyang kene-kene utawa. Nggih, nyuwun pangapunten menemban. Sinuwun. Bab menika mangke kepanggih
gampil mbok menawi sarana Lesmana Mandra kumara menika mangke daup kalian putra panjenengan lajeng anggenipun gerah kados mekaten menika saged waluya nirmala temajati ateges panjenenganipun anak Prabu Durawati menika tetulung dateng anak Prabu Ngestina setunggal paring bebungah wujudipun putra putri nami Dewi Rontowati angka kalih inggih namung panjenengan ing saged ngusadani linglongipun Lesmana Mandra kumara ngger anak Prabu Sri Bathara Kresna sinong mati sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ono pale lumut tambra ka Awita dedenceng-dencengan Jagat wasane iku Bathara Samba luwih maring adawuh ora mau Prabu durung nganti bisa nampa pangendikaning bapa menemban Durna lah kok iki ora pangling sowane Panakawan Nala Garing Nala Garing sowan. Iya, Samba. Inadyan kados menapa menika Panakawan negari Ndarawati itu menen ngatimbalana. Menapa wigatosipun Nala Garing dene sowan? Menawi mbok menawi wonten bot repotipun Panakawan Koko Prabu. Iya ya Samba, prayoga nunggun mengadhep. Nun inggih Rama sampun mboten kirang prayogi. Nala Garing sawise satata nggon mengadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe raharja sak praptamu Nala Garing berkah pangestunipun sinuwun Prabu Ndarawati tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala kemarin lo ngaturakan sembah semua kemeng pangabekti ku lo kunjuk sanda pepodo paduka gusti ku lo ingin sinu mending diwaraka sinu Prabu Ndarawati iya Nala Garing tak tumpo pengestuku tanpa nono kulopun dinggo jimat paripin daya nono yang kasantosan karo sopo Nala Garing niki kalian adikku lo Bagong lulu Bagong kok orang mbok dawi supaya munggah oneng datu lo yo projeng Ndarawati nopo piyanturipun boten wonten ora ana Nala Garing weluh cah iki mau nendi ya mongko mau ki ngarep mburi mlaku kok dadi aku wis munggah kedaton kok Bagong ora ana wis pisan iki aku tuku nang gonamu apa-apa larang Ndarawati iki mung sego kucinge 4000 wah wis nang kraton to iki aduh tiwas bengok-bengok. Lah iki apa Bagong lagi sowan? Nun nggih nyon ngapunten mampir angkringan. Cah edian ora. Ayo karang gayeng njaba iki meriah. Bagong padha raharja. Pangestunipun sinuwun Prabu Ndarawati nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda. Kemarin kula ngaturaken sembah semua kemeng pangabekti kula kunjuk iya Bagong tak tompo pangestuku tanpa nono nun inggih sangat anggen kawula mundi ndadosaken jimat paripih Panakawan Garing padha raharja Ndara Samba Wisnu Broto wilujeng bekti kula kunjuk Ndara iya Nala Garing tak tompo Bagong padha raharja Ndara Sombong Samba ora nganggo eng Ndara Samba Wisnu Broto wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den iya Bagong tak tompo
orang lewat pengestu ku tanpa nono pono kawan nunge sangat angin kau jatuh sakit jimat paripe lolo karek bodoh arjo doro senjaki wilujeng den bakti kula kunju yo Bagong nun bodoh arjo doro senjaki yo wilujeng bakti kula kunju nge jen yo nolo garing bodoh arjo sak pratamu nolo garing doro patih Udawa yo nolo garing nge wilujeng den bakti kula kunju yo Bagong Bodorarjo sak praptamu. Ndara Patih Udawa. Iya. Wilujeng den, wah jan dangu mboten pinanggih. Ya ora. Malah kowe ya ora tau ning Widara Kandang. Nggih, karang sibuk. Saploke dadi RT niki kula wis. Ra iso teng pundi-pundi e. Ya wis ora apa-apa kuwi kewajiban ning nggone urip bebrayan ana ing tengah-tengahing para kawula, Bagong. Ngabdekake marang awakmu. Nggih. Jeneng nak panen ngabari nggih? Iya, iya tak kabari. Iki mau wingi bar panen telo. Wah, kok ora ngeteri napa-napa? Ya teko ning nggon aku ora kok aku sing ngeteri. Oh, nggih. Tersih to? Isih bonggole. Saman kersa napa? Mbok mang dahar piyambak. Wong edan Patih kon mangan bonggol. Salahe kok nawani kok bonggol ora. Oh, nolo gareng, Bodorarjo sak praptamu nolo gareng. Aku Begawan Durna. Nggih. Penemban Durna kula pun pirsa panjenengan lenggah wonten ing mriki. Bekti kula kunjuk penemban. Oh iya iya nolo gareng tak tampa pangestuku tampan ana ya nolo gareng. Nggih. Sangat anggen kalon dadosaken jimat. Rada maju leh mau lungguh. Oh, sajae wis ora adus pirang-pirang dina kowe. Sentang-senting ngambumu. Nggih, rada maju. Rasah nesu reng, wong aku ya ora kuat tok mambu. Kowe iki ya tengik tenan. Mlaku bareng karo aku mau aku nek ora adimu wis tak singkirke kok kowe. Gitokmu iki lho ning ngetarani reng. Gitokku piye? Nganti tekukane wae ireng-ireng ngono. Gilane. Cengel kok iso garis kaya sapi. Ambo ya semen kaya arang ya nggon aku iki musim kemarau sing jeneng sumur iki do asat. Mula ya ora iso adus kaya. Tak yamum. Adus kok tak yamum kuwi omong. Kon gulung bledhok napa piye? Nulo garing Bodorarjo sak praptamu. Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk. Bagong Bodorarjo sak praptamu ngger Bagong. Mengestunipun penemban Durna wilujeng kok lenggah teng mriki. Oh ya ana wigati. Wigatine napa? Ya merga aku diutus anak Prabu Duryudana. Sebabe apa kok diutus? Ya merga ana wigati mbah tak aturake ngeseneng anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lah nggih, wigatine napa? Ais trewet. Pendhita kok didikte ora. Aku seneng ya bebeda Durna ireng. Ya ning aja ning kraton iki ning kraton kok dibebeda ora. Wilujeng penemban bekti kula kunjuk. Ya, pangestu kula tampan ana. Nggih. Bagong Bodorarjo. Ndara Baladewa. Yo. Wilujeng ndara bekti kula katur. Yo, pangestu kula tampan ana. Nun nggih. Wis gek omong reng, apa perlune? Ya, kus iki urung entuk pandangon kok ya ning kraton nganggo tata krama. Nala garing wonten dawuh. Ana wigati apa? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus wong tuamu Semar apa kepiye? Muragake matur Nala Garing. Sepisan ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling Ron Klopo. Apurenta ambok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk atur ngersa paduka sangeta. Jer kula menika namung panakawan, kula menika namung kawula alit, kula menika namung batur. Menawi kiranging tata krami, kiranging tata basa ingkang kramarani penggalipun sinuwun Prabu Kresna wonten ing samudra pangaksami. Ya ya ora dadi ngopo, sembah nuwun. Sawan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dipun utus utawi minangka badal wakilipun adhi kula Petro. Lho. Malah minangka dadi badal wakil ing adhimu Petro. Nggih. Petruk kena ngopo? Sampun wonten setunggal candra menika sesasi niki Petruk kaya wong lara. Ora gelem tangi saking peturon.
mongko gawe infus dhewe saka botol mison nika dinai selang terus dicolebokke teng irung niku kula tilek Petruk niku kaget lho truk kowe kena apa lara apa nek pancen kepengin diobati aja kaya ngono kuwi carane gawe obat aja gawe dhewe engko ndak malah kena apa-apa Petruk niku mboten wangsulan nek kula takoni ming gedhek kali antuk suwe-suwe kula kakangne ribet nek nganti Bapak Semar krungu mongko Semar niku wis tuwa nek nganti Semar krungu Petruk kanane kaya ngoten nek Bapak sok pripun mula kula omong karo Petruk truk kananmu kaya ngene iki aja nganti mireng Bapak nek Bapak nganti kaget Bapak kae jantunge wis disopak engko nek nganti kaget jegagi ngono wah nyilokani terus Petruk saking turun niku krekel-krekel sing diamben. Bagong nggih weruh. Ayo ta, Le? Kang sing muni Kang sapa? Petruk. Kula critane sampean dong mboten. Iya ngerti. Wah, diwasuke ban le omong njur nakok kira ya gelo. Ha Petruk niku terus ndek-ndek tenggen amben terus omong kali kula, Kang. Aku ki jane ora lara, ning atiku nelongso. Ning nek atiku nelongso kaya ngene iki nek aku ora lara, nek nganti ra klakon penelangsaku ki engko ora keturutan saka nelongso tak gawe lara, yen perlu tak gawe mati. Ha kula ora njur tratapan. Petruk kok ndek gunung sing kaya ngono kuwi. Iya, nggih. Lah sebabnya apa, Truk? Kowe kok kaya ngono kuwi iki masalahe apa? Ndek utang ra iso nyaur. Nyilih kakangmu. Engko tak goleke silian. Ngono. Aja meneng wae. Ora, Kang. Aku ki urip aja nganti kebondo karo utang. Bagong nggih krungu. Ayo ta, Le? Aku pas kuwi wis makler aku. Wis turu aku. Angge sik nunggone nggih Bagong niki anggere butuh ngombe ya dicukuke Bagong, butuh mangan ya dicukuke Bagong, lawuhe dipangan Bagong, segane dipangan Petruk. Mula rak lemu ta awake Bagong. Lah terus Petruk niki ngenten iki. Aku kelingan jaman biyen Kang Gareng tau dijanjeni karo Ratu Ndarawati sinun Prabu Sri Bathara Kresna. Kowe kelingan ora jaman Pandhawa mbangun candi Saptawarga. Terus pusaka apa jenenge Kang Embuh kowe iki senengane omong kok rapal mau dicatheti apa pusaka Ngamarta iki lho jamus apa Embuh jamus kelima sada jamus kelima sada andan nalika semanten panjenengan paring dawuh sapa sing isa nemokke pustaka jamus jimat kelima sada kuwi bakal diganjar putra-putri Ndarawati nek perlu tak pek mantu. Ngaten ta sampean? Nggih mboten. Engko gak Petruk ming gawe-gawe. Napa pancen leres panjenengan ngendika kaya ngaten? Iya. Ning nalika semana kuwi wis adoh lakone Nol Gareng. Petruk ketemu pustaka jamus kelima sada ki pas Petruk bubar dadi ratu kae. Lah nggih bar niku terus lakon Petruk dadi ratu. Wah, payah iki. Petruk dadi ratu, terus Petruk niku mergo iso dadi ratu nggawa pustaka jamus kelima sada, Petruk badar dadi Petruk tenan. Pustaka jamus kelima sada diaturke panjenenganipun Sinun Prabu Sri Bathara Kresna ning seprika-sepriki panjenengan ora nepati janji sampeyan. Petruk ora mang dadekke putra mantu, ora mang ganjar putra putri panjenengan. Mula sowan kula ngersanipun Sinun Prabu Ndarawati menika minangka wakilipun adhi kula Petruk nagih janji. Tok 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 tok. Ngapa iki, Kang? Lakone apa iki? Petruk nagih janji. Ha ya wis mentekan semene iki. Wong kowe wis muni Petruk nagih janji, Kang Saran kayon tancepke tengah bayaran. Sing arep bayar sapa nek tekan yahene iki romansane oh isih dawa lakone ra Petruk nagih janji ngersanipun Sinun Prabu Sri Bathara Kresna monggo sak menika dipun penggalih nah
Kamuningan? Iya iya, apa meneh? Kula menika namung boten duta ngrampungi. Piye to iki? Angel jebulno omong ning ngarepe ratu iki ya, Gong. Bagong niku mboten namung duta kongkonan ning duta Selaon 7. Kuwi Dewa 19 saiki Selaon iku nuansaku kok bahanmu penyanyi-penyanyi wae. Duta kongkonan ning duta ngrampungi karya, ngoten? Dadi nek sinuwun Prabu Ndarawati ora kersa menepati janji apa yang telah dikatakan pada waktu itu. Ini nolo gareng dan gue, waduh, tidak akan terima sampai di sini. Meskipun sampai ke Mahkamah Agung, tetap saya akan tuntut. Karena Prabu Kresna menika minangka dados pengarep satunggiling nalindra ponate janji ning ora ditepati. Niku mboten apik. Ajeng. Langkung-langkung sampean nalindra. Sing jeneng nayaka-nayaka, nayakaning nalindra, staf Dwarawati, kabinet-kabinet Dwarawati, menteri. Nggih to? Menteri DPR. Terus DPRD. Camat, dukuh, lurah. Niku nek ora nepati janji, niku telek. Ngomong waton celkap-celkop men sakarepku. Aku sengit anggere ana wong janji-janji ora tau ditepati. Janji karo Petro arep dateke mantu, kuwi lagi hal pribadi. Kalau hal yang umum, apa Ratu Ndarawati iki tau menepati janji? Hal pribadi pun tidak ditepati, apa meneh hal umum kok ditepati? Hmm? Modar kowe. Bagong nek wis gelem ngomong wis ora nganggo apa saringane cangkeme. Sak karepku, sak metu-metuku wong aku rakyat iki justru rakyat itu penguasa yang terbesar itu di tangan rakyat. Rakyat boleh bicara. Kalau memang ada yang tidak betul. Ora, Bagong iki basa apa to kuwi? Ini Baladewa tidak tahu ini. Taunya tempe. Omongane kok ting celkop ora karu-karuan. Ngoten mawon nek kula bloko apa anane nek kula. Terus terang, mboten sakulat sing kula tedeng ngaling-alingi. Ngoten. Pun mangendika. Nek sampean ora iso menepati janji, napa kudu kula sing ngelingke sampean? Napa kudu srana kasar kula ngelingke sampean? Nolo Gareng lan Bagong pripun? Sabar. Sabar pripun? Sabar dhisik mergo iki aku bingung. Lho, Ratu kok bingung apa? Ngapae? Lho, kok njur ngopo ora basa? Oh iya, pripun e? Kok bingung niku? Mergo sing kepengin dadi mantuku iki ora mung Petruk tok. Ning pirang-pirang. Monggo, terserah panjenengan. Neng panjenengan pun tahu tate janji karo Petro nek arep ngepek mantu karo Petro nek Petro sambaleke wis toko jamu sing jimat 5 sodo. Monggo Petro sambaleke wis toko jamu jimat 5 sodo. Pundi janji sampean? Pundi sing nate panjenengan ucapake niku kudu nyata, mboten namung kandhek wonten ing pangucap. Macan? Perkara sapa-sapa dadi panturing Prabu Kresna terserah. Neng sampean kudu iso adil karo sing pun mang sampean janjeni. Lah repote teng riki niki lho. Repote teng riki niki sampean pun tau janji kare kawula ning sampean dilalah ana perkara liyane terus nggo tameng dienggo beteng supaya sampean ora nuruti marang para kawula itu salah niku kleru. Sapa sing arep dadi mantu sampean? Lesmana Mandrakumara. Lesmana ora anak Ngastina? Iya Nala Gareng. Wah, Petro kotok pandeng Lesmana. Nuwun sewu, Petro niku pancen wong gedhe bal 17. Petro niku pancen wong elek. Petro niku namung kawula, Petro niku namung wong mlarat. Ning nuwun sewu, waras. Waras Petro niku nalar ning arepa putra Nalendra, arepa niku trah duwe derajat, duwe pangkat, traing priyayi, traing luhur. Ning nek nuwun sewu uteke ora genep.
Napa sampean gelem duwe mantu sing kocelok? Napa sampean gelem lagi pahargyan pinanganten terus ngerti-ngerti mantu lanang sampean gulung-gulung jengklit-jengklit kaya wong ora waras apa ora kepirangan? Ada Kang? Ada ke apa? Pokoknya nek Bali orang gawa anake Prabu Kresna sing jeneng Marsila lho. Anake iki sapa? Ha sapa sing dipek Petruk iki? Purantawati. Wah, kowe ora omong kok ya. Purantawati. Eh ora bakal aku mandeg tekan semene. Mesake Petruk kakangku wereng. Ah iya. Kakangmu ya nek nganti keneng apa-apa ndak mesake Petruk. Ah iya. Pun ngoten mawon. Dina niki kula njaluk keterangan kali Gareng. Paringke napa mboten? Nek paringke matur nuwun, nek mboten nggih sampun. Mboten apa-apa. Ning nek enten napa-napa, ampun Kandha Bagong. Ampun sampean luputke Bagong. Wingi enten wong nyelaki janji karo Bagong, esok nyilake sore mekungkung dadi bacang. Lho, kowe arep nggunakake srana alus. Sing ngomong sapa? Aku mung cerita kok. Tak kira nek arep nyantet to. Nyantet apa ora iso nyantet kok nyantet. Nyantet ki larangane agama kok nyantet. Ming ajeng kula olokke teng jagat nek Prabu Kresna niku ratu sing blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong senthe. Kentos walu gembol monyor-monyor duk ning dungkul wana dadi alas ras dadi wana. Nala Gareng, kowe aja kemlinti ya Nala Gareng. Kowe aja kemewat kaya ngregem jimat. Kowe kaya wani ndlat wis siabang kaya wencang sigligen, kowe ngunekke anak ratu Ngastina ki wong sing kocluk. Kowe ngerti ora? Yen ning kene iki ana dutaning ratu Ngastina ya kuwi Begawan Durna. Aku wis ngerti Begawan Durna. Nek sampeyan dadi dutaning wong Ngastina terus arep apa? Pancen tak sengaja tak jontrot rembuk men sampeyan nesu. Nek sampeyan nesu karwane lin dadekke perkara iki antaraning calon manten saka Kembang Sore papan dununge Petruk karo manten saka Ngastina iki kira-kira sing landhep pacule sapa? Oh, nek ngono kuwi nantang karo Begawan Durna. Loh. Aku nantang yo wani, sampeyan nantang aku yo ora wedi. Wis ngono wae. Nolo Gareng. Nolo Gareng, kula wonten dawuh. Ora ngerti ento aku ya dutaning Ratu Ngastina. Baladewa ku ya dutaning Narendra Ngastina. Dutaning Ratu Ngastina iki ning loro. Begawan Durna karo Baladewa. Ha, kowe ora Durna rek, iki tak tandangane. Iya. Ngene iki ada dua adegan. Nek ngomong genti-genti lho iki cangkeme dalange mung siji. Heeh. Ngrekoso iki lho ngomongke. Ngono kok wani karo Begawan Durna? Mboten perkara wani. Ning teng mriki niki adu lan deping pacul. Sapa kira-kira sing iso ngrebut Kurantawati nggih niku sing bakal dadi mantu ning Nata Ndarawati. Ngono wae Baladewa. Hmm? Sampeyan aja terus getak karo Nala Gareng. Gareng iki kakangku lagi ana perkara karo Durna kok. Arepa Duta Ngastina iki eneng loro, dutaning Petruk ya eneng loro, Gareng karo Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa? Lho, sing tak wedeni apamu? Lho, nek wani karo Begawan Durna menyati bapane wong neter kadidayan. Oh, apa dikira Gareng wedi karo kowe? Apa dikira Bagong wedi karo kowe? Kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu? Ayo menyati bapane wong neter kadidayan. Ayo, nek pancen kowe semana karo Begawan Durna. Angel lho iki mayang ngene iki, Tru. Angel tenan iki. Rong adegan cangkem siji. Wes iki men iki mumpung di streaming iki. Viral. Viral ki apa? Aja nggol aku ndak suarane ganti. Oh iya iya. Nganti nggol aku suarane ganti. Ngrekoso. Kowe kena Bayang Warantawati. Watone iso ngungkuli kadek teneng Begawan Durna. Nggih, kula pun ngerti. Riki niki sing kula goleki. Apa kira-kira Gareng wedi karo sampeyan? Apa rumah sampe nek wis Baladewa nesu ki njur kabeh wedi karo Baladewa ngono apa? Urung karuan, Mas. Urung karuan, sampeyan nesu
nek nesune karo wong-wong sing dodi karo sampean mestine padha dodi karo sampean. Ning nuwun sewu, Bagong iki biyen ora tau wedi karo sampean. Lho, nek ngono sampean nantang kali kula. Ngendi papane wong neter kate? Wah, ora minggat iki mergane matiku. Metu jopo lengane atiku. Wah, ora minggat kreden negara. Tak tandangi sakridamu, Pak. Manusmane jajalan kertane bawane belalak para dewa ditantang Bagong. Kuwi narai swara Kresna kalangkung tresnarina marang Dyapanon. Marang Dyapanon sinawi. Yayi, aja mbok gondeli. Rumangsa dias dening Bagong Panakawan Gedibal 27 wong elek nyolok mripat. Ming batur wae kok wani padha sekecap karo Nata Mandura Prabu Baladewa sajae jelek nyawang gelaring jagat kaseming rembulan. Apa kira-kira Bagong kuat nadai panguwasaning Kyai Nenggala karo Kyai Alugara? Koko Prabu. Nyun pangapunten. Menawi jengan dika Kanjeng Koko Prabu menika mangke badhe mentala kaliyan pun Bagong Bloko Suta kemawon kula mboten trima. Lho. Kok si Adi ora trima? Inggih, menika kloro Bagong menika panakawan kula. Mboten ketang sekedhik Bagong tau tate ngemong dhateng Purnarayana inggih nalika kula tasih muda tumaruna. Menapa malih anggen paduka badhe mejahi dhateng pun Bagong menika mapan wonten negari Ndarawati. Menika mangke kula kinten mboten saged nengahi dhateng perkawis. Koko Prabu Baladewa, sedyaki piye? Menawi Koko Prabu badhe mulasara dhateng Bagong. Sameneika lampahe dipun walik. Lho. Lakone diwalik piye? Panjenengan sampun mengsah Bagong ning jajal ayo mungsuh Sentyaki. Lho, kosek. Kosek lha kok dadi aku tok tantang ki piye? Hestunipun kula mboten lila menawi Koko Prabu Mentala dhateng Bagong. Mboten namung Yayi Mas Sentyaki, ayo jajal. Ratu Mandura mungsuh pati utawa menang sapa? Mesti menang sampeyan. Wong nantang kok dadak dimentahke. Wah, wow, lah dicetak gampangnya dora trimo tak aku mula solo karo Bagong. Boten. Koko Prabu boten kenging tumut-tumut. Perkawisipun Kurawa kalian Nala Garing lan Bagong. Menawi Koko Prabu tumut-tumut perkawisipun Nala Garing Bagong kalian Begawan Durna panjenengan ngrencangi dhateng pun. Begawan Durna ngantos Sencaki ngawuni ngani lan kula ngertos aja takon dosa. Ora ratu mandro tak tantang ning alun-alun negara Ndarawati. Dos pundi? Ya wis lah. Bah, lambareng aku wani ro Bagong kok musuhku pirang-pirang. Endi sing dipenging karo Yayi Prabu Kresna, endi sing ditantang karo Sencaki, endi sing arep diancam karo Udawa? Wah, edan Bagong iki. Wong edan kaya ngono kok ya sing tresna akeh banget. Yo, yo Yayi Kresna sing gedhe pangapura musyektine ora lahir batin nggonipun Kakang bakal mentala karo Bagong. Menawi mboten kula penggak, tertentu inggih lahir batos sanggen paduka sampun badhe kepareng mentala dhateng pun Bagong. Krana kula mangertos watak wantunipun paduka Kanjeng Koko Prabu. Yo wis. Ning aku njaluk. Koko Prabu nyuwun menapa? Aku njaluk kalodhangan. Aku tak metu njaba. Menaja kinira pun Kakang kuwi ora ngiriwangi karan Sata Kurawa. Ora ketang mung ngawat-awati saka kadohan. Sing wigati aku ngetok ndak dikira utusan saka negara Ngastina. Utusaning Ngastina Begawan Durna kesempyok ing aradan kok aku meneng wae wisuh lumuh ngentasi perkara. Duh nyono crak nyono padha mestani ento Baladewa iki utusan sing ora tanggung jawab. Inggih, kula semanggaken ning sepisan malih kula ngemutaken neng nganti ketok nggawa Kyai Nenggala apa Alugara goleki Bagong nun sewu lho kula ugi gadah senjata cakra. Ayo. Lah nggih pripun? Ya iya aku ngerti nek kowe duwe. Terus karepmu Nenggala mengsae pun senjata cakra.
menawi ngantos kunangan Sencaki goleki Bagong gawa pusaka, aku ya duwe godha wesi kuning. Menawi ngantos kunangan Udawa goleki Bagong, kula nggih gadah bonggol tela. Wah, edan mesti meniko do ngrubung bolo yo. Wis aku ora bakal melu-melu perkara iki. Ning ilang napaun Kakang tak ngombyong marang para soto kura ndak dikira kurang tanggung jawab. Inggih kula semanggaken Koko Prabu. Kula wonten timbalan. Kakang Pati Udawa wonten timbalan diweji. Rumangsa kodeng sutaning penggalih. Dene lakon negoring Ndorowati kaya ngene kahanane. Dari lajeng paringipun aku njaluk tulung lawan Dimas. Matura marang pun Kakang kepiye mungguh bisane bisa mbirat marang peperangan ingkang dumadi ning Mrut Jing Ndorowati. Nuwun sewu, oh Prabu. Ingkang sekawit kula Prabu sampun ate paring dawuh dhateng ingkang rayi. Lah iya. Perkawis saking Paduka nandhang sungkawa awit murcanipun senjata cakra. Wis ana telung candretong kelungganing kodho dina samengko iki Kiai Senjata Cakra. Pamunaing satru sekti mendran saka negoring Ndorowati. Bingung bingleng penggaling pun Kakang ngupaya marang mindraning pusaka nadyan wis akeh wadyabala telik sandi ingkang dak sebar bebasan tepung gelang kekalangan ngideri jagat parandene ora bisa manggihake menyang endi dununging Senjata Cakra. Malah saking pamrayogi kula mbok menawi saged kinarya sayembara karepmu Nolo Gareng dipun paringi dawuh, Begawan Durung dipun paringi dawuh. Sopo sing iso nemokke Senjata Cakra inggih menika ingkang badhe dipun angkat menika dados mantu Ndorowati. Menika langkung prayogi. Wila dalah. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Ngono Dimas. Nggih, menika namung ngatur pamrayogi. Kakang Pati Udawa piye? Saking ngatur kelimpun nggih tetap kepatihan kok kula lak dicocok kalian pemanggipun Yai Mas Garboruji. Sebatas anyandet dateng pinten-pinten dumados sing kurban peperangan antawisipun Ponokawan lan Prasata Kurawa lan mersakaken para kawula ingkang boten ngentos ngertos kenthang kimbuling lelakon pojok plereting kahanan kasempyuk ing aradan mila kadadipun candhet mawi dawuh paduka ing mekaten menika kala wau. Lah yen upama mengko sing nemokake Begawan Durna tak rawuhung aku duwe mantu Lesmana Mandra Kumara. Koko Prabu kedah ngelenggai sabdo Brahmana Raja sinartan nuwun ngersani Wang Mahanasa kula kinten mboten badhe kelampah adat lupaya ingkang sampun kelampah menawi dipun wonteni sayembara kula dereng nate sumerep para Kurawa menika saged nuntasaken sayembara mula ingkang saking menika sampun gadahi pemanggih ingkang boten-boten rumiyin samangke dipun leksanani kemawon. Menapa ingkang wonten penggalih paduka Kanjeng Koko Prabu upami kedah mawi sayembara manggihaken Senjata Cakra menika margi ingkang langkung prayogi kula kinten inggih menika ing kedah linampahan Yayi Wresniwira. Iya kanthi kaya mengkono wis sun tetepake lamun sapa ingkang bisa manggihake Senjata Cakra ya kuwi ingkang bakal ndak angkat minangka dadi putra mantu Ndorowati. Lah arak mekaten Dimas luwih prayoga pun Kakang manjing telenging kedaton Lukar Busana Kanalindran ngrasuk Busana Kaprajuritan misah ing padha bandha yuda. Nuri nggih. Bubarna kang padha sedha Kakang Pati Udawa. Nuwun ngestaken dawuh. Jeneng ingsun kundur ngedhatun kawula nuwun ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh manah maneh Kakang Pati Udawa. Nuri nyuwun madhal pasiran tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sana jasa kundur kedaton jeluk sanggeng dampar kentono kenapin gambaran gading kadirakan sanggeng perlombaan jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sambil ngambil upacara ini ngeprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrowo kaya tansah katon bebayaning margo. Surameroto, Jayabroto, imbang yen padha-padha. Apa dianggep Nala Gareng wedi karo Begawan Durna? Apa dianggep Nala Gareng gila karo para Sata Kurawa? Durung ngerti kerjane anake Semar sing barep. Aku nek ngarat krupuk 20.
sikar merapat legane nganti kaya sapa sing ketok maju tantangono kridane karo karepan. Kau kimi ngarep modar kok kau kian cerewet tu ya. Garengnya awak kering ke, kau yang ono cilik, kau yang ono kok sumbar ngadepi Kurawa, wah janwis. Tekle yo rasem betul karo udah wedanane. Nek nesu kau yo ya ya. Nek neng omah keprok bojone le minggat seminggu. Janwis ora kalap reng, sabar reng. Kowe nek kroyok Kurawa nek kowe lara gedene ning apa-apa aku sing tanggung jawab lho kowe. Bapak keparanggul munggu ngayuto kebabak bawat nyobentar ngong kebabak nyomunggu ngaloko ngong nolo garing Swatama. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora ana gunane aku basa karo kowe. Aku anak pendito. Kowe ora basa, kowe mung getibal, kowe mung kere, kowe mung ana kawan. Aku putra pendito Sukolimo. Kuwi rak bapakmu, ambokmu. Aja ngleleng kok. Nek ditaker bab derajat pangkat arep aku ki mung kere. Dhuwur aku derajate, aku metu saka wetenge wong wedok. Nek kowe metu saka wetenge jarane. Aku kon basa karo kowe, ora sudi. Iblis lanat, sing iblis kowe. Reng, sabar reng, reng. Awakmu ki mung kari balung. Ngono, kayang Satama pisan modar kowe. Kowe nyepeleke aku, ha. Kowe nyepeleke aku. Nyepelek ke kakangmu, ya. Harap kaya ngene wah. Nemeh musuh Kurawa, satus kon maju bareng. Orang bakal tak tinggal loncat. Tontonan le, rasa melu-melu. Wah, jadis, ndak tak golek bandosa ini. Harta gue ngapa? Ngotong kowe kowe. Bagi awakmu memang melaku wewe surang disawang kaya wong ya ram. Mentolo kok dadi mungsu Satama. Orang sah cerewet. Neng kiri temtok ke Satama, aku sing tekaning pati. Kowe wani nantang karo Rama Prembantuna. Pancen tak sengaja arep ngapa? Padha-padha ngalap Dewi Prontawati nek nganti aku nggo ora nggo bali Dewi Prontawati. Aku kelangan Petruk. Monggo nek aku kelangan Petruk padha karo gareng sempal bau kiwa tengene. Mula timbangane Petruk mati ora kelakon rabi. Aku sing mati wong tua tanggung jawab karo adi lanang. Ayo ngejak apa? Lho. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu wis wani ngadeg nang kene kok ora wani karo kowe iki? Jawon ngadeg kon ngopo? Ora minggat tebak dadamu kene margane patimu. Sing ati-ati mungsu loro gareng. Kalah karo gareng kewirangan selama seurip. Iki margane patimu. Panggao tayoni. Reng reng, kowe la iki wis mulai. Kok rewel wae ora. Iki ki mung kari muni gamelane terus gelut kok dadak. Kowe nek ora gelem utawa wedi mung ora aku gelut minggat kana. Wah, aku semelang rek. Nek kowe kena apa-apa aku mulih ros apa? Cah kok jireh.
minggat saja tontonan saka kadoan iki berganing patimu panggah tayoni. Cocok tumbak jebol jajamu warang diam ora gong. Lah apa? Cengelku keneng tombake. Ketoke ngrebut tombake Swatama tak saut kaya wis lolos ning jebul urung lolos. Cengelku digejlek tombak. Piye, kandhane ngeyel ning weruh tandangku to le. Wah, jan kaya Wong Fai Hung. Wong Fai Hung iki sapa? Ora tau ndelok film Mandarin kok. Film Mandarin meng sing ora silat kowe. Meng sing gulat sing tok delok. Ha iya karang seneng nggo. Inspirasi. Inspirasi dengkulmu mlocot goleki gaman. Hah? Goleki gaman. Swatama nggawa tumbak aku nek ora sangu gaman ora iso nandingi Swatama. Oke. Okay. Wah, jan jebul kowe ya gleleng e kle. Kle cengelmu kuwi ora. Kok kakang nek kok klakle klakle. Goleke. Anane cetok e. Apa arep Laden tukang apa piye? Tuk anu gaman, benda ya gelem, linggis ya gelem, aret ya gelem, iki ki alat bekerja ora nggo gaman. Wah, ya kadang tak sileke wong bangun sekolahan kono mau. Wah, ora ono e. Graji ya, Rek. Graji, graji cengelmu kuwi. Yo, benda. Wis, ki jos. Ha, ngono ya.
aja. Oh, abot bendune. Ayo aku sik kaya urung tata-tata kaya mikir. Mikir. Swatama nggawa tombak nggo bendho, ora iso nyacah gundule anake Durna. Aja duntak melo gareng. Ati-ati ya. Jangan lupa, mau biar mengkareng kok. Gleleng Durma gati rasah kokean bebangan. Ayo ku iso ngalahke gareng sasat iso ndara langit. Woh ya gila ku tak igel-igel jajak awakmu tak bondo tak tekuk-tekuk baji geringan til lho krapu gle opo kok wis katil nang kene anane wing gelut karo gelut sakoken. Ayo kowe mut dal kowe modar apa? Kowe jan pinter tenan jaya ayo. Ngati-ati. Wanyo. Mah kok kucing gandhek. Awas set. Iya. Ayo. Op op. Hai. Iya. Sit sit. Jebleske. Wah. Iyut. Hahaha. Celeng, celeng. Pengilan pati ming digawe isin. Ayo, ngati-ati. Aku wis gelem ngene iki ngati-ati. Aduh. Awas. Et. Iki ngati-ati lho, Dul. Ngati-ati lho, Dul. Wah. Waduh kuwalek iki. Kok ngarep ngetokke julus kok lemu bengku walik. Baleni udine iki ora ngono kuwi kok ya. Et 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 et. Ah, tangan et et et. Kubeng rene. Iya. Elek kira. Ciloko, ciloko. Mang taman iki, Man? Ya. Wadut. Wis entuk julus anyal kuwi. Seko galeng. Ketoke pelang kalau galeng ning malah ngangsu kawluh. Mungsu gareng we kalah. Pengestune kawon man. Kalah kok mule guyune ora senenge ra jamak-jamak. Asem cacili kok glelenge. Amuk sura mrata aja mrate timbang yen padha-padha. Ayo. Aja ming mboko sisi. Anggep apa nala gareng deleke Ndara Janaka wis tetaunan. Ngelmune Ndara Janaka wis diparingke karo nala gareng. Ngejak perang apa? Pramadras iso.
perang Candrasa iso. Ayo. Ngejak piye? Piye, Man? Cemaul, Man. Heh, cemaul. Aku ora ngerti apa-apa kok. Kon semaur pun kula kalah KO. Di ngoten kene iku Man kula dikencet terus wul blus. Nang icilah kula jan lekoso. Kowe apa piye? Kowe apa piye ni? Kowe apa piye? Muni yo, wacha. Wacha. Kok tawa camcau barang ta iki? Kok malah ono kowe tiyo barang. Rasah kok kan babangan. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning mati? Iya, iya nala gareng. Kowe pancen menungso ora tatanan. Apa dianggep aku wedi karo kowe? Nah, ngono sekali-sekali patih sengkono iki gelut. Lenok pangin ndamak candhak bondo. Tak rut ning uwit tak cocoki nganggo paku sirahmu. Lenok pangin ndamu kena tanganku ora jengkilang ku andamu aja duntang nala garek srewet. Iya. Wah. Wah. Udus. Endel. Sengkune iki jane gerakane wis lambat. Nek gelem tak sikat pisan mesti ngledakne ya tak nengke wae, tak ujo men entek napase. Hop. Ayo. Lho ora apa-apa. Ayo. Lho ora apa-apa. Hop, shit. Aduh. Aduh ya ampun. Aduh. Kowe ngati-ati nek mungsuh aku kowe. Oh, kowe candhak ngene iki ceksit. Oh, oh. Ah. Atia! Wes. Matur sembah nuwun. Dene kowe iso njegluke sirahe patih nang cagakan niku. Jan gareng gleleng tenan asem. Tantil lho kowe. Wong seneng kok terus jegluke sak penake dhewe. Wah, jan aku ngerti nek kowe pinter ngono ki mbok asli rek meguru karo kowe aku. Aku wis lamane dadi wong urip ora tau iso pencak. Mula gatekke ndoro enek perang gatekno ndoro jan kowe nggih sautek tane tek. Sik lho. Oh. Mungsuh maju iki gendute ngarep jlier. Mungsuh maju iki sautke tangane mburi tek set nyandak rambute mungsuh tek iki digenjleng ngene jlier mutar. Set. Terus iki dunturke mburi. Wis. Praktike kono. Coba ah. Ayo men nyambut gawe. Mungsuh garing malah ora kajen. Jan rasane malah kaya ora duwe pangkat pat. Kowe iki ngopo e? Tanggo praktek e, praktek jenggol pun macet. Praktek rak ya omong. Sori nek omong tenan luput. Ngati-ati nih. Duh, ora bener iki dritan. Ngati-ati. Awas. Hot. Ya, mburi, duncake munggah, duncake munggah. Gawe, cepet. Ndak sak mungsuh lunga. Sip. Mubeng awake. Mubenge piye to, Neng? Mubenge iki ngono 180 derajat. Tegese saka mubeng rono bali rono ora. Iya. Mangsane. Awas, nyangkut cangkem.
Awas. Ut. Terus le mumbul mau piye, Deng? Mancik neng tangane sengkuni terus dumbulke. Oke. Ada rene. Huk. Aku ki umbulno. Ora sudi mungsuh kok aku. Waduh mungsuhe ra gelem, kowe ki cepet aja njaluk tulung mungsuhe. Ceket-ceket goblok ora. Wis umbul. Loh. Kualek le mubeng. Wah, barene. Woi. Tenan. Seneng tenan aku. Engko aku bar iki sik glut aku lho, Reng. Ya. Ora lega rasane nganti ku nek ora glut. Malah kakane diajar. Ora, oh bocah kok ora. Minggir, sapa sing ketok mung suwe bakong legane ngatiku. Jojo protein banyin podo. Bagong. Kowe aja gleleng. Iki sing maju Raden Haryo Cici Traksi. Nenek-nenek gareng iso ngajar Kartomarmo Asatama karo Durma Gati. Aja geng gembelo si rae aja gegleleng pacake. Nenek-nenek Cici Traksi tatatatatatatatang ngono. Duh, wis mumet sik aku. Iye. Mung suwe marahi mumet nek omong. Sapa ta? Citraksi cici aku melu ngampet ambegan ya. Rasah takoni terus diantil wae. Ayo. Kok apa aku sing tekan ning pati. Jom bungai sakarepe dhewe. Ya, kowe iso ngundurke para sata Kurawa kena. Nang nyapa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Cundha maneh. Ora minggat sakarepe Begawan Durna kena Kiai Cundha maneh, jeblok ketemu kowe kalau gare. Mundur Durna nggawa Cundha Manik bahaya kae pusaka tamake gunung jugruk segara asat krubut loro carane kowe ngarep aku mburi oke ala gareng awakmu tok tekuk-tekuk ki areng apa? Apa kowe arep wani karo Kyai Cundha Manik? Pola kaya ngopo ketiban Cundha Manik jeblok ketemu. Kowe ngarep apa kowe gedabikan gawe bledhok. Kaya wong kang slupan. Ayo nek pancen wani maju legane ngatiku. Taman ana Kyai Cundha Manik. Ayo gawes. Sikap saka kono. Tajare saka kene. Kowe omongan ro sapa kowe? Sapa sing tak kon nyikep? Apa anggepmu
aku wedi karo kowe. Ayo sapa sing tak kasih ngep. Ontuer. Malah micet nang kono. Wacia. Cari mau grubet loro. Malah nang kono matane merem. Kirek tenan kowe. Kowe arep ngapa kowe, ha? Kowe arep ngapa kowe gedabikan? Arep ngapa? Arep ngapa gedabikan? Ayo. Gage, tantang ono Begawan Surna. Wah. Iya, iya. Kowe do ngerti keridane nolo garing. Iki apa? Kuwi watu. Hop. Nah. Watu e tak sikat iso kuntal. Ah, melek, matane melek. Sorry. Sorry. Ini wis gedabikan kok ngono isih sak penake dhewe. Are ngapa kowe? Are ngapa? Gage. Kowe kena Kyai Cundha Manik mati dening aku. Sing ngomong mati sapa engko dices. Dasku, kowe mendelepo. Ikon rada munggah kok ya angel to ya. Yo mati aku. Aduh. Ora sanggo dram. Mati aku. Waduh. Nolong gareng kapok aku. Waduh. Wes lho Le, Le cekeli tenan ya. Waika, awas. Gong, cekeli tenan lho. Paske sikilku men kopior ndase Durna. Ha, ayo. Siji, loro, telu. Reng. Reng. Dar kowe syukur. Kowe iki takon ngepaske ora takon maju. Pun Kakang dawah ning aspalan. Oh, trembelane ora. Aja mati aku. Mati aku sambata lekane atiku. Sambata lekane. Wah, mati aku. Aja! Aja! Mati. Mati tenan aku rek jane kaya ngene iki. Aku sudah lakon ngene iki nek aku mah aku. Mbubrake wiyaga senengane. Aku buat tenan aku. Aja mati aku. Mati aku, mati aku. Ayo sambat to. Nolo gareng. Nolo gareng wis. Nolo gareng ora sak arepe dhewe. Ah, nolo gareng ora edan. Nolo reng burimu dursa sono. Syukur kowe. Syukur. Bagong. Begawan Durna diculke, penur laut culke. Nyun ngapunten mboten sengaja. Yakin sumpah mboten sengaja. Niku bengok murimu Dursasana, cukat trampil terginas. Kula antem.
Jebul sinuwun Darawati. Nek ora aku tak kira wis semaput. Aku wis yer-yeran kok. Bantermu ora jamak le njotos karo aku. Nah, ijen ngapunten kok ya. Matane ana sinuwun Darawati kok ditunjuk matamu kuwi. Wes mundur kene mundur. Jengkel aku. Sumbare kaya wani mecah mesti gligen, dilat mesti abang. Mungsuh aku gini ra ono apa-apane ya, Kang. Ah iya. Ger, kula nyuwun pengadilan, Ger. Kula wonten atur penembahan. Menapa? Gandeng Negari Darawati menika nembe pepet nandang pepeteng. Sami, Ger, sokalima nggen pepeteng menika giliran saking pusat kok, Ger. Hei, ayo Bagong ora kena. Iki pendhita kok sapenake dhewe. Njur njotosi wae ora. Salahe wong Darawati nandang pepeteng kok saka lima ya peteng mergo giliran saka pusat. Kono omongane pendhita atuhnya modar kok ora. Aku ya ora ngerti dadi maksud apa kok Bagong ayo njur ngapura. Amargi senjata cakra nilar negari Darawati. Nggih. Sinten mawon ingkang saged ngaturaken senjata cakra badhe kula. Wengku minangka putra mantu. Oh nggih, nyuwun pamit tambang pestu, Nger. Gawe masalah. Tonyo wae, Kang. Tonyo, ora usah kan mantu tonyo wae, Kang. Sori, Bagong, sori. Gawe masalah kowe ya. Ngutek-utek macan turu mbebeda kekremi angrem. Kremi ya wis ben nangrem bae nek lugat-lugat iki gatel ra jamak-jamak. Aku njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura Bagong. Nyun pamit jar menawi betaken Joto Cakra. Kula nyesakah ngupadi ngatos-atos penemban. Nggih, nggih, nggih.